Sutrisno Bosojawi, kula pun Emi Sutarwati badhe maca geguritan kanthi irah-irahan gendul plastik. Miturut layang kekancingan, sekolah nganut budaya adiwiyata. Kudu bisa ngurangi uwoh plastik kanggo wungkus panganane. Gendul plastik semonugo yen kepeksa nggunakake, banjur gendul plastik dikumpulake, diklumpukake kanggo kerajinan kang migunani pepaes ruang kelas supaya edi. Ora nambahi uwuh ing alam iki dadi bebane generasi muri. Borno 26 Februari 2020.